belum tampil. Apa sapa? Neng pamflet gambare kau uget-uget to. Oh iya iki ya kae masuk bintang tamu, tamu tak diundang iki. Nah. Kae kowe iki ya bintang tamu. Kok iso ning kono wae, Ndok Kusuma ayo, Ndek. Nah, saderengipun bintang tamu yang lain, Ya, kita tampilnya Mbak Eka Huget hadirin yang berbagai. Lah, Eka Huget, yo. Kok nganggo blah. Iya, Mas. Nganggo ngosos barang. Kena Kah. Ayo Kah, kowe dibane nesu dalange wis pucet. Mbak Niken mong. Apa ya? Kok. Iya, Mas, kalau sing Eka. Jare Eka kok Niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh, Mbak Eka tak kon rene. Oh iya. Nek urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. Wis Asik. Wis tekan kene. Wis. Oh ya wis ra sida. Statusmu ki bengi iki bintang tamu, gambarmu ki ono. Lah kowe jajar kowe arep edo kowe. Piye ta? Masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Ya gelem, tapi genahe piye? Kowe Aja kuwatir engko ana aku. Lho. Panjenengan mesti engko ya ndukung mensupport karo aku, Pak. Aja kuwatir engko aku tak paringono. Lho. Oh, alah ya padha kerene, bae kok iso paringono wong. Aku ya mung nderek Mas. ora ketoke ngomong iki halus mlipir tektane ngemis. Lah yo kene nggur ngestokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kae. Ngastok nganu werna ijo. Kae Bayu Ijo kae. Nika bayi tabung. Sing arep Ayo. Lah apa? Ora sida. Ora piye wong kene manut dalange kok. Bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis ora bayi tabung bajul ijo. Ayo saiki. Ya Kak, apa Kak? Pedhingane apa? Oh, sik Kak iki ana pamundutan. Nggih, pamundutan dipun pundhut. Gini. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Setuju Bapak Ibu? Setuju. Nembang karo ngendang, kono. Pasar. Dalam. Oh, Wau jenengan sing pucet to. Saiki aku ya genti melu pucet. Kok iso pucet? Dan nandangi sakmono kae ngendang karo nembang barang. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane ki dipasang ning pamflet? Wong ngono. Ketokno kelebihanmu. Kowe dhuwur wis kalah karo kae. Lah lebihmu nggon ngendi? Oh, dadi ki selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain ngono kae. Iya, betul. Kok iso betul mbok dukung aku sithik ngono. Kok iso. Rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wis iki wis diatur karo Mas Son. Mbak Niken meneh ya Allah. Ketok bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Eka ya ampun. Iya. Oh iya, Eka Ding. Eka. Oh, aku emosi tak kandhake kancaku Mira lho kowe kok. Eka Mira sumber tak kon budal. Wis po. Mbak Niken ya Allah kok salah terus ya. Aku ketemu pisan Niken. Ancen kula kalih Niken kena kembar Sinara Wedi. Sinara pasir. Ya iya. Yen ngapi yo aku dhewe. Nduk ker apa? Nglagokke apa? Mbok menawi pamundutane napa Pak Sar? Pamundutane panter biru. Oh, duh. Aja sing gampang. Mosok sindan kok nyurung panter. Terus Lagu lah. Niki wau Tresna Waranggana wonten ingkang ngersakne Tresna Waranggana. Sing seragenan wae, sing seragenan. Nggih niku seragenan. Apa? Oh, nggih. Beto iku seragenan oh. Nggih, lagune niku. Apa, Kak? Wah, Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo Kak, apa Kak? anu ae seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune sepelok po Slendro. Slendro. Tembang kangen, ninggal katresnan, lali janjine. Nah, sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh, nggih. Nggih, tembang kangen. Tak gundheke, miki. Yo. Jenengan sing goceki. Heeh. Yo, tembang kangen dening Mbak Eka uget-uget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka uget-uget.
irunge mekrok. Dalang apa iblis to jane. Jane pas Ulang. wayah Mas Bayu mau ngendikane sik anu jane pas kuwi lho. Iki malah saya budrek aku. Yo, baik. Dites sik ora? Ora. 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 Tes. Wis tau ning YouTube wis akeh. Ya. Wong wis do ngerti. Dites sik kok iso. Yo. Engko derek lip sync. Sing ngetes Mas Gareng, aku mergane sepilani rapal. Ora iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Nah. Ayo. Sing dites suarane kendang. Anu. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye hebat ra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosono. Nah, wis go mulih. Kok digo mulai ngendang. Oh, ya kendang. Prigel apa ora? Prigel apa ora? Prigel kae lho, prigel ning kono kae lho. Ya prigel ya Pinter, heeh. Yo, pun dereng ketase. Lah wis urung? Urung. Heeh. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bleduk-bleduk. Lah saking lemune mbleguk. Oh. Oke. Pisan Kas, yen iso hebat, pisan. Wedhuse muni mbek. Mbek. Tuman wedhus kendang duwe cangkem sing duwe cangkem ya. Ora wedhus wedok bareng melu to. Iyalah aku wedhus. Oke, Bukti kan. Mas Gareng, Apa? joget. Oh, ya ora konsentrasi kene. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu bendang mari, bendang sembuh. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki nyedaki Mas Bayu. Wis siap. Oke. Lho aku siap lungguh kono. Oh. Jenengan lenggah Mas Bayu sing bekso ngono. Ayo, Nduk. Apa mang lagune? Alah. Karek enyang kok lali ora. Yo, dados. Nyokek yo. Karo joget. Iya lho tangane kur loro kok iso malah joget kabeh. Sing joget awake karo sirahe. Tangane ngendang, awake sirahe joget. Oh. Pokoke diigolne. Menengo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yo. Wayah wengi udan krimis rahu wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu Lilo. sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tak nampet semuanya uget liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kanggo kangen iki semuanya uget liwat tembang kangen aku nitip tresno Ya. apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku nitip sayang tresnaku mring sliramu Engko pas ompak kendange diselehke joget. Yo. Apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku wong tansah setyo Kluget. bagus
liwat tembang kangen uga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rino wengi. Liwat tembang kangen Mubeng. aku nitip tresno apa pancen sliramu Awas. wis ora krasa liwat tembang kangen aku nitip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sadanane aku mung tansah satya ngenteni baline endah manise esamu aduh lewat tembang kangen aduh iki wujud katresnanku. Baik, Kak, terima kasih Matur sudah nuwun. berpartisipasi. Iki diarani bathok bolu isi ndut iki. Isi telek. Isi madu. Kok Isi madu. Nggih, Iya. matur nuwun. Tegese piye, Mas? Bathok bolu isu madu niku Keping- cocok kalih pelajaran tenggen kula sing kula mulang mboten? Coba jenengan jelaske. Pelajaran meneh to ket mau. Iki lho kendangane yo apik. Nah, Suarane yo wah luar biasa. aja ditonton casinge. Aja kasing-kasinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik, jogete yo Wah apik. jogete ora, jogete ora. Ora nyekel jogete. Apa jenengan apa iso kaya aku mau? Jogetmu kaya robot kop. Jajal ini. Ora piye? Limat tembang kangen aku nitip tresno terus ya bener apa pan terus nah ngene iki ajar setruk nah ngono terus dadi nek pamane iso nek gak iso gak apa-apa ajar kok. Ora iso ora paten. Kok ajar. Wajar setruk. Mbak Eka, terima kasih, Mbak Nggih, Eka. Pasar Madi ngaturaken panuwun Pak Jun. Pau panjenengane tindak doten pondokan to. Wah goleki aku tak kira ki yo wah apal jenengku. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badanku wis tak kumbah Pak, aku saiki resik aku ngono. 1 meter kotor iki sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor ngono. Ya, Ya, iso. lah mula didhuwurke to. Ya sesuk bendur. Ya didhuwurke ya. Ngene malah ngirit kok ya. ngirit apa? Ngirit sandangan to. Ngene iki iso nek buntel kangelan nek dhuwur. Wis jangan kok. Ya ya. Makasih, Mbak Eka. Sing dirembuk buntel wong. luar. Ya.